Republik Indonesia 2020. 17 Agustus 1945 Dino Kamardikan Republik Indonesia. Wis 75 tahun Indonesia mandiri. Wewayangane para prajurit bangsa kita kaya wis gayeng jaman. Lan dheweke nonton ing swarga mau. Ayo nyawiji kanggo njaga kamardikan. Ojo nganti gawe kuciwane ati para prajurit. Ayo teruske perjuangan pahlawan kita. Ayo bareng-bareng berjuang kanggo majuake bangsa iki. Merdeka!